Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Wonten ing pengaosan kala wingi sampun kawula aturaken kados pundi setengahipun pembahas setengahipun pengkaji langkung-langkung para orientalis ing pundi panjenenganipun kala wau kagungan pemanggih bilih ilmu tasawuf soho lelampahan ing dalem tasawuf menika beten asli pembawaan ingkang murni saking agama Islam. Lajeng dipun aturaken minangka suatu ingkang dateng suatu ingkang dipun dumugiaken suatu ingkang namung dipun gatokaken suatu ingkang namung dipun cangkokaken dhateng Islam. Artosipun napa? Pemanggihipun sanes minangka Al-Qur'anul Karim sanes songko sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lajeng dipun wastani minangka cangkoan saking versi saking agama Hindu saking agama Masehi lajeng dipun aturaken malih saking falsafah falsafat Yunani. Kala wingi sampun kawula aturaken jawaban-jawaban jawabi dhateng pemanggihipun pendapatipun para pembahas pengkaji nopo malih saking para orientalis. Lajeng ing mriki
kawula badhe nglajengaken nggih dhateng dasar-dasaripun lelampahan kita menika ing dalem mempelajari ilmu tasawuf. Ya. Napa malih kagem para ikhwan akhwat ingkang sampun melebet wonten ing salebetipun lelampahan ahlus sufiyah inggih menika lelampahan zikir-zikir coro tariqah al-mubayah min silsilatin ila silsilatin hatta ila hadrati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mugi-mugi punapa ingkang badhi kula aturaken minangka dasar cara ilmiah, minangka dasar cara lelampahan napa malih kagem gayuh maqamat, gayuh ahwal dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ndadosaken manfaat pikantuk hikmah lajeng hasil mahabbah, ma'rifah, taqarrub wal wusul wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ingkang pertama kawula aturaken tentang kalimah tasawuf. Kalimah tasawuf niku nggih panci timbul pinten-pinten beda pemanggi ing dalem mustaqipun nggih ing dalem pembelahan utawa cara ilmu nahwu napa ing dalem pengasalan nggih kalimahipun nggih nek cara ilmu umum ilmu istiqaq niku napa dipun wastani ilmu etimologi nggih. Beda-bedanipun pemanggi kala wau nggih setunggalipun pemanggih nggih dawuhaken bilih kalimah tasawuf kala wau dipun pundhut asalipun saking kata-kata sofa artosipun sofa inggih menika nggih bening nggih panci para ahlus sufiyah menika napa tentunipun soffat nufusuhum pancen bening jernih nafsunipun saking pinten-pinten nggih keruhing nafsu nggih nggih keruhing dunya lan napa ingkang menyangkut dhateng masalah duniawiyah iku
niku. Ya. Nah, pemanggih sing kados ngeten niku terus pundi? Nggih. Napa? Cara qawaidul lughah. Niku kirang saged dipun serujuki. Nggih, senajan cara makna nggih tentu leres. Panci panjenenganipun Al-Imam Abdul Fattah Al-Busti radhiyallahu an serujuk dateng menika dawuh. Kranten delek dateng dawuhipun syair napa? Takhalafan nasu fis sufi wakhtalafu jahlan wa dhannuhu mushtaqqan minas suf. ولست أمنح هذا الاسم إلا فتى صفاف صوفي حتى سمي الصوفي. Kan? Lajeng wonten pemanggih malih pilih kalimah tasawuf. Niku dipun pundut saking napa pengertian soful awal ya napa kok dipun artos ingaten panci para ahlus sufiyah menika napa tiyang ingkang semanget nggih kawula ingkang estu-estu temen ing dalem angsalipun napa ibadah madhep dhateng ngersanipun Allah. Nah, pemundutan ingkang kados mekaten kala wau napa ugi dipuntulak merga mboten cocok cara lugat niku. Lajeng wonten malih kagungan pemanggih nggih pilih kata-kata tasawuf kala wau napa dipun nisbataken kelayan ahlus sufah inggih menika nggih setunggalipun kelompok nggih ingkang pundi kelompok kara wau min fuqara'i ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nggih saking para sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang boten kagungan punapa-punapa ingkang pundi panjenengan kala wau napa panggenanipun dipun salap dening Kanjeng Nabi wonten ing terakhir nggih ngleresi dateng utawi nganceri dateng dalemipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten ing Masjid Madinah nggih sakniki lak wonten nika nggih gundukan dipun napa dipun angkat nggih ta langkung nginggil kewontenanipun tinimbang napa plesteranipun Masjid Nabawi ya niku. Nggih. Lajeng sing kaya mekaten kala wau nggih suatu napa penggatuan-penggatuan secara lugat ingkang boten selaras nggih kirang pas.
lajeng wong ugi napa nggih senajan cara lugat nggih panci mboten napa mboten wonten pertentangan, namun kita mestine menyadari kados pundi para tiyang Islam, para tiyang ingkang beriman dhateng ngersanipun Allah napa mboten kersa nggih ing dalem punapanipun kemawon dipun nisbataken dhateng kaum jahiliyah nggih dados ketulak ogi. Lajeng wonten malih ingkang kagungan pemanggih bilih kata-kata tasawuf sufi menika dipun pundhut saking kata-kata suf ulu ulu ya napa kok dipun arteni wulu menika kranten kados sampun kita panjenengan sedaya menika sumerapi nggih saking nerimanipun napa saking jembaripun manahipun niku napa kagungan sifat ingkang samet sederhananipun nggih pengagemanipun niku napa sangka wulu nggih ngeten malah wa fi qaulin nggih dipun aturaken kados wulu wau mergo alu sufah niku kagungan pembawaan pribadi ingkang lemah lembut lemah lembutipun kados wulu wau dipun gambaraken kados wulu ni gitok lah gitok ya lemes tah niku niku setengah kaul lah kranten menika dos pundi nggih mangkane dipun dawuhaken mek wong nenggo wulu napa la bisa suf dipun westani tasawwafa kados tiyang ingkang ngangge komis nggih ta dipun sebut napa taqammasa la ngeten ta isaban dilok niku klebet fi'lun khumasi napa mboten saban dilok teng mriku nggih sing prai nahwu sorof nggih bon lah corong ngeten niku nggih panci napa nggih wonten ingkang sebagian nampi sebagian mboten nampi wau pancen kenyataanipun napa masalah tasawuf niku masalah kados sifatipun wali artosipun niku napa amrun batiniyun perkara sing bangsa batin nggih mboten kenek kanggo ukuran kita nek wis pakeane lusuh nek wis rada gak patek brai nek wis kodhok modele iku saanane iku berarti wali ya mboten tentu nggih ta nah mosok rumek kula kali sampean saking gaya itu nggih ta ben lajeng wonten pemanggih malih nggih bilih tasawuf menika dipun pundhut saking kata-kata sifat nah niki lho wong pancen wong tasawuf wong sufi niku napa sifatipun napa kesifatan kelayan sifat ingkang pinuji wonten ing ngersanipun Allah lajeng ninggal sifat-sifat
ingkang kuwada wonten ing ngersanipun Allah. Nggih. Nggih pun ngeten niku. Nggih, pun. Tetes pun, tetes pun di niki yai. Nggih pancen nggih bingung kita wong cara lugat pancen ngoten kita. Niki cuma cara pengertian saged gatuk. Kita malah teng Roma mriku wonten kok setunggalipun panggenan ingkang sangat mewah agungipun kita masyhuripun napa ngantos dipun wastani Hagia Sophia lho wonten kok nggih pun pengaruh kalih kata-kata kelayan nama. Apa arti sebuah nama? Oh, kita. Ben, eh? Sak mangke nopo? Kulo klayan panjenengan niku jurus mawon, pon. Nggih. Pun tah. Langsung mawon nopo ingkang dipun langsungi. Nggih tah. Nggih. Napa langsung pakai lajeng menawi sampun mekaten monggo ing riki kawula badhe ngaturaken ingkang nomor setunggal tentang hadut tasawuf. Nopo pelanggerani definisi ini takrif tasawuf. Kan? Ingkang nomor kali, ingkang badhe kawula aturaken. Nopo maudhu'ipun sasaranipun. Gita, ilmu tasawuf. Kan? Ingkang nomor kali, ingkang badhe kawula aturaken, sinten sejatosipun ingkang nyalap dhateng ilmu tasawuf. Ingkang nomor tiga, ingkang nomor sekawan dipun pundut saking pundi kewontenanipun ilmu tasawuf nopo malih perjalananipun sufiah ingkang nomor gangsal kados pundi asyari' ngukumi dateng hukumipun tiyang belajar ilmu tasawuf lajeng ingkang nomor 6 tentang penggambaran-penggambaran masalah-masalah punapa kemawon ingkang dipun bahas dening tasawuf. Lajeng ingkang nomor 7 kados pundi utaminipun ilmu tasawuf. Ingkang nomor 8 lajeng kados pundi kedudukan-kedudukan ilmu tasawuf dipun bandingaken kelayan ilmu-ilmu sak lintune tasawuf. Lajeng ingkang nomor 9 napa? Napa buahipun ilmu tasawuf? Ben. Nggih, asmanipun sampun kala wau, nggih. Lajeng ingkang nomor setunggal
takrif, definisi, ya, pelanggaranipun ilmu tasawuf niku napa sih? Ngono iki lho. Ya. Tapi panjenengan perhatiaken jawaban-jawaban menika supados kula kali panjenengan niku ya memahami ya ingkang dipun fahami niku napa. Nggih, mboten wonten malih ya pilih ilmu tasawuf niku napa mboten saged dipun pisah klayan pembawa saha sikepipun tiyang ingkang kagungan pengertosan tentang tasawuf. Nek lah mek niki sampai dipisah ngene apa mboten patut, mboten pantes, mboten layak. Nek mergo ilmu tasawuf niku dinggo berangkat dateng ngursanipun Gusti Allah sanes minangka cuma mandek sebagai ilmu pembahasan-pembahasan kemawon. Kita menawi namung merupakan suatu ilmu pembahasan kemawon, kita bakal macet wonten ing tengah jalan kehabisan pembahasan coro ilmu. Napa kok mekaten? Mergo ilmu tasawuf niku menyangkut dateng perjalanan-perjalanan hidup dan kehidupan kawulanipun Allah, dateng ngersanipun Allah. Kita kerenten menika ilmu tasawuf niku napa dipun westani ilmu rasa. Kita sing pun dirasa kala wau nimbulkan suatu hal, nggih, sikep ingkang bangsa kalbiyah utawi maknawiyah, kita dipun bekto berangkat dateng ngersanipun Allah. Nggih, nek cara ringkes kita mandek ana rasane jeruk tok, nggih mboten ketemu-ketemu. Nggih napa mboten ajinge dibahas diutak-utik. Nggih napa mboten? Mek wis ketemu, mek wis dirasakno. Nggih ta? Lah menawi sampun dipun raosaken, napa setiap orang ingkang raosaken kala wau ing dalem modele jeruke siji niku saged sami raosipun? Mboten saged. Wong kadang-kadang sing ngicipi ya wong siji, cuma beda waktu, beda panggonan, beda mangsa oleh ngicipi wis mempunyai suatu rasa komentar piyambak-piyambak kok. Gino pembetin. Lah coro orang-orang pemikir pengkaji tasawuf napa memaksakan diri nggih untuk nggih mendudukkan kawulanipun Allah dengan menjawab pertanyaan-pertanyaan tapi cuma coro pemikiran bakal kentean karo ilmu ni dhewe. Nggih, dadi ketok napa? Ketok belangi. Nyata niku nggih merga napa dipun dawuhaken dening Ba'du Sufiyah radhiyallahu an napa nika dawuhaken al-alim tahta ma yaqul al-arif fawqa ma yaqul. Mek wong alim nyata bobote nggih
ing dalam hakikati ono ing sak jerune atine mau sak ngisore apa sing diomongno. Gitu. Tapi mek wong arif nggih bobote kemampuane niku napa sak ndukure apa sing diomongno. Napa kok mboten ditokno kabeh nggih mboten sak. Ket mergo wong arif niku nuntun, wong arif niku naungi, melindungi step by step dila uang niku makomi piyambak-piyambak. Ngeten lho, tambah dibahas kita nggih mboten mari-mari. Wong sing dibahas niku rasane wong. Wong dirasa dhewe-dhewe. Senajan jeruke siji, kentekan dhewe kok. Nggih, mergo sak niki niku tasawuf niku napa makin trendy. Nggih tak mek biyen tasawuf niku mboten dipun senengi, dianggep bid'ah, khurafat, macem-macem. Nggih tak, sak niki mboten, nggih tak, laris kaya pisang goreng. Nggih napa mboten? Teng pundi-pundi diomongno. Tapi sing diomongno ini ku omongane wong tasawuf. Mboten disadari sing diomongno niku mergo timbul ngliwati makom dadi ahwal al-wahbiyah. Niku mboten diungkap lelakone artine tarikate. Ngeten le, ajenge ngomong tarikate gengsi. Niku sing akeh sing umum wong intelek. Nggih ta, intelek napa intelek, nggih ta. Niku wong cendekiawan niku sik trauma, sik gengsi. Adenge nyebut torekot niku. Nggih ta. Nggih pun ngeten niku. Dhuwun nggih, meniki kula aturaken dos pundi. Nggih, menawi pembahasan tentang nopo pelanggaran definisi tasawuf niku mboten kena dipisah nopo jeneng karo sing dijenengi, sifat karo sing disifati. Gitu, niki pun dadi siji niku. Mangkane jawabane mboten rupa pembahasan tapi rupa lelakon akhire ngene lho sakjane. Ngeten. Kan, yeah. Ingkang setunggal, yeah. Definisi pelanggaranipun tasawuf niku dipun aturaken dening Sayyidut Taifah Abul Ghazim Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu an dawuhaken napa sing jeneng pelanggarane tasawuf iku ayyumi takal haqqu angka wa yuhyika bih. Coba dipun artosi. Artosipun napa? Allah Ta'ala sing hak. Artine hak niku napa? Sing moho bener. Gita? Berarti sing bakal ngelungguk no napa sing sak benere. Sing sak benere kala wau sing dadekno kula kali panjenengan bakal hasil sa'adatul abadiyah. Suatu kebahagiaan ingkang abadi wonten ing ngersanipun Allah. Nggih, niki kalimah hak mawon pun kudu diarteni dhewe. Nggih tak napa kok mboten dipun maknani ayuh iyakallah, ayuh iyakal alim, ayuh iyakal rahman, ayuh iyakal rahim. Nggih, niki enten. Nggih. Dipun uripno awakmu lho di omong-omongan gitu. Karo Gusti Allah kang moho bener
oleh diurip noniku teng pundi angka aduh songko awakmu dhewe bingung kita sing jeneng ati niku napa sih ngeten wong-wong niku ati kok nggih ta wong niku atine sing didilok lah atine jerone lak ngeten ta mek padha mek saking kumpulane getih daging balung lha opo nggih ta sing jeneng ati niku an-nafsun natiqah nggih suatu jiwa pribadi nggih sing iso matur dedawuhan nggih napa kok kula ngomong nang ngeten nggih sampean mengerteni kula kali panjenengan niku dikengken ngabek ngamal teng Gusti Allah sing jeneng amal niku napa harokatul jismi awil qalbi in wafaqati syariah fahiya ta'ah wa illa fahiyal maksiyah sing jeneng amal iku obahe awak utawa ati mek pancen bener melok aturane syariat iku jenenge ta'at mek gak melok aturane syariat iku jenenge maksiat dan ikilah. Jadi artosipun dawa napa zahir batin ya bakal ditakokno karo Gusti Allah. Nggih ta? Enten zikir jari, enten zikir khafi. Nggih ta? Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Mek gak ngerti ilmune aja melok-melok. Aja sok. Wis ta sadarono. Lah kok ngeten ya Allah dijawab teng Al-Qur'an ya napa nika innas sama'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula pengrungumu peningalmu sampai telengi apa sing nok jerone atimu bakal ditakokno karo Gusti Allah ya niki kula arteni sing jeneng ati niku napa an-nafsun natiqah. Niku suatu nafsu keinginan kita sing pancen iso ngomong nggih iso tawar menawar nggih napa mboten kita niku asale mangkane mek kula arani nafsu niku napa kula arani kepentingan kita. Lah kok kula arani kepentingan niku dos pundi? Nggih, sampean dilok teng dawuh-dawuh Kutubus Sufiyah. Kados pundi wekdal Allah Subhanahu wa taala ndadosaken akal kita. Begitu dipun dadosaken dening Allah dikengken madhep kari Gusti Allah, madhep dikengken mungkur-mungkur. Gita, lajeng Gusti Allah matur, sopo aku akal, panjenengan pangeran kulo ya Allah, kulo kaulo panjenengan. Gita, lajeng sak, spontan Gusti Allah niku dawuh, aku gak ndadekno, opo sing sak jenismu iku, sing luweh mulya tinimbang awakmu. Jadi akal niku mboten kena dibujuki sakjane niku. Akal niku napa ngerti kok weruh. Niki sae mboten sae niku weruh. Nggih napa mboten? Cuma mek pun pembuktian niku rupa kenyataan bentuk suatu sikap lelakon niku mboten dijenengi akal. Atine sing ditakokno lak ngeten ta. Ngeten. Niku akal. Tapi begitu Allah menjadikan suatu nafsu, ngeta,
kepinginan, kepentingan. Ya napa? Kedatosanipun. Nafsu, sapa aku, sapa awakmu? Napa jawabane nafsu? Ana-ana, anta-anta. Ini kepentingan. Gitu. Allah ya Allah, ampunlah. Kenapa? Pokok-pokok jenengan-jenengan sama nurus piyambak kula-kula dhewe. Lho, kepentingan niku aja maneh liyane Gusti Allah. Gusti Allah mau dilawan. Ayo nggih napa mboten? Lho, politik niku nggih mboten nenten musuh abadi, kanca abadi niku mboten nek kepentingan sing abadi. Pokoknya menguntungkan boloan, mek gak menguntungkan jutaan. Kita duka Gusti Allah dipun lebokno teng neraka. Mata mi'ata sanatin 100 tahun dipun angkat kali Gusti Allah. Ayo mek wis kaya ngene, sapa aku sapa awakmu? Tetep jawabane ana-ana anta-anta. Niku. Kita jadi mboten kapok-kapok. Wis kadung kepentingane niku menguasai. Kita ampun dipun pundhut malih Gusti Allah, dipun lebokno teng naril jur, neraka luwe. Diluwekno karo Gusti Allah 100 tahun, wong jenenge wong luwe. Pun mboten saged napa-napa. Wis kadung pangsiun, nggih napa mboten? Wis kadung gak payu, wis gak ana sing ngreken, nggih napa mboten? Wis kari gopoke. Nggih ta, dintas karo Gusti Allah. Ayo saiki sapa aku, sapa awakmu? Matur ya Allah, apa? Ana abduka. Wah, nggih ta. Terus aku anta rabbi. Wah, nggih ta. Nggih pun ngeten niku kepentingan niku. Nggih. Jadi nafsu niku napa? Ati niku an-nafsun natiqah. Nggih. Sing pundi gitu. Uripe ati lu peka. Nggih, gampang tanggap. Nggih, karo sinten mawon, karo napa mawon, liwat napa uripe, sebab matine mateni hawa nafsu lan syahwate. Kita mek uang niku pun dikuasani kepentingan, ojo arep-arep atine urip. Kita lah kok ngeten ya? Iya. Kita kula kali sampean niku bebek. Bebek teng napa? Teng kepentingan. Nggih, saya kali tiang, mergo tiang saya kali sampean. Nggih napa mboten? Sampean mboten saya kali tiang, mergo tiang mboten saya kali sampean kula. Dadi mboten urip niki, ati niki mati. Ojo meguru teng barang-barang sing napa sing dipun dadosaken Allah niki, kok ngene ya wedhus ya, kok ngene ya indahe warnane ayam iki ya. Masya Allah, pancen indah Gusti Allah kangelan. Mergo kula kali sampean niku napa? Sampun mboten peka. Kabeh niku diukur kaya wong dagangan. Mek menguntungkan, nggih napa mboten? Baik. Mek mboten menguntungkan, ya enggak usah. Jadi mek ngeten, mek dikatok-katok, no kula kali sampean niku napa? Pun tak, soro jujur mboten enten sing mulus, sing akeh niku munafik. Nggih tak, coro pandangan sufiah. Tapi nek coro saman pandangan syariat, nggih mboten napa-napa. Diapiki wong, nggih tak, bales ana api. Nak ngeten ta, ngene ngidhi-ngenekno wong, ya ngunu karo wong. Tapi siji ngunu-ngunu mek pandangan thoriqoh niku napa? Supaya kon gak utang budi karo wong. Mek kon niku gak utang budi karo wong, kon niku gak tergantung karo wong. Mek kon gak tergantung karo wong, kon bakal weruh sikepmu dhewe. Kon jadi wong sing gentle. Ngeten, pancen siji. Gitu. Lah salah to ya, nggih mboten salah.
Tapi mek larut berlarut, kira-kira ya nopo. Lah ngeten. Lah mek pun wong ni koyok ngeten kewontenanipun saged mateni nafsune. Ngeta mboten nuruti hawa nafsune lan syahwate, nopo bakal urip. Ngeta. Niki urip. Lah mek pun wong wis urip koyok ngeten, nggih mboten bakal mati-mati wong ngeten niku. Ngeta. Mati yo sisan berarti nopo melanjutkan kehidupanipun klayan buktekno nopo ing dalam hakikatipun nopo kepanggih klayan kenyataan gitu. Wong mek wong urip niku sik mati kok, barang mati niku kawet urip. Artinya niku nopo mek sik urip niku gak iso weruh hakikate nopo-nopo, sik ketutupan karo hawa naf karo syahwat. Baru besok mek wis mati kawet urip. Oh dibanding ngene ta, gak oleh iku ngono ta, akibate ngene ta, tujuane ngono ta, baru sama urip. Niki lha. Ben dados pundi ae napa? Lah pun kadung niku. Nggih ta. Pun ka? Pun kadung kita pun kadung kula kali sampeyan niku pun blepotan. Lah nek pun blepotan ya nopo cara mateni hawa nafsu. Al Imam Ja'far As-Shadiq kita radhiyallahu anhu wa ardhahu wa an nabi fid darain tawo matine kanggo mateni hawa nafsu iku nganggo tobat. Lho ngeten. Lah kok ngeten? Mergo nderek dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim, napa dawuh wa tubu ila bariikum tobato. Mek wis tobat ya apa praktike? Faqtulu anfusakum. Lho ngeten. Mateni awakmu nganggo tobat. Lho kok iso tobat niku mateni awake? Mergo ngakoni. Gita, lah uang tobat niku mboten adoh cuma songko telung syarat kok. Siji napa sih al i'tiraf biwujudi zambi ngaku me awake duwe dosa. Gita. Nomor loro napa wahusulun nadam ngrasa getun. Gita. Ingkang nomor tiga napa? Ayo diakati gak baleni malih mari kok kita. Jadi kabeh niki dipun selimuti teng pundi namung teng setunggal mawon. Ayo temen ditemen ditemeni ngrasake niku ngeten lho, mboten kepingine ngeten lho. Mboten kepingine maca istighfar, mboten kepingine tobat, mboten ngrasakno. Nggih ta? Ngeten. Ben. Ayyumi takal haqqu anka, mek kon niku wis dimateni karo Allah, dimateni angka aduh songko. Nggih. Keberadaanmu lho ngeten lho. Sapa wae kon? Ilmumu patenono, zikirmu patenono, ibadahmu patenono. Nggih ta? Kedudukanmu patenono, keadaanmu patenono. Kon pateni nganggo apa? Wayuh yika. Lan nguripno sapa Allah ing sira diuripno bihi sebab rahmat pitulunge Allah. Nek sampean kali kula niku ngumbar ngrasa duwe ilmu, ngrasa duwe napa, merasa mampu napa, nggih ta? Perkara pertama diomongno monggo, pengalaman di mana? Berapa tahun kerja? Lulusan mana? Monggo wong niku panjenengan syarat. Tapi begitu sudah melangkah
Doniku lo sudah melaksanakan, membuktikan tentang syarat-syarat kolowau supaya kulo samianiku dadi wong sing urip atine balekno dateng rahmat pitulungi Gusti Allah. Lo ngeten niku lo sing jenenge takrife niku. Kita gak iso pisah karo wonge, nggih napa mboten? Bahas tasawuf niku, mek wis gak pisah karo wonge mestine gak bisa karo napa? Karo lelakone lak ngeten ta. Nen. Mergo wonge iso ngono kok lak mergo uwae taniku wonge niku. Nguwae sangka pundi? Sangka dekne niku duwe lelakon. Lak ngeten ta. Niki to rikote gak gelem. Tasawuf di gedhek-gedhek no. Ben? Nggih, niku cocok wonten ing ba'du kutubi sufiyah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh napa dawuhipun niku asy-syari'atu aqwali nggih syariat-syariat tuntunan Allah sing bangsa resmi nggih ta iku cuma minangka omongan-omonganku dawuh-dawuh ngene ngene ngono ngene syarate ngono rukune ngono ngene apa mboten hitam di atas putih tapi mek wis awakmu melangkah lho niki lho napa dawuhipun Kanjeng Nabi at-thariqatu af'ali landasanku thariqah ben nggih ta napa sih kok landasan thariqah. Gita siji sidekut tawajjuh ilallah oleh estune temene madep nang Gusti Allah. Gita ojo dibalik nang syariat malik wajib gak kon lakoni neraka mek kon lakoni swarga lagi mek cara hakikat sampean kali kula niku sing diibadahi niku sinten sih ngitung Gusti Allah yai iya kira-kira persentasenya niku menang pundi. Gutung Gusti Allah. Ya wis. Iki lho malaikat Jibril tumurun ndawuhi nang awakmu, gak usah ibadah. Gak apa-apa kok, masih gak ibadah. Lah kok ngaten Jibril, aku wis nrimo dawuh saka Gusti Allah, awakmu bakal aman-aman bae. Kira-kira ibadah napa mboten? Den, lho niki mboten ngomong salah bener mboten, posisi kula kali sampean. Ayo sing jujur. Den ngriku mestine lah mek pun mlebet wonten ing mihrabipun Gusti Allah wonten ing plataranipun Gusti Allah dijawab napa dhepun Kanjeng Nabi malih napa al haqiqah ahwali ya hakikat iku le sing dadi perjalanan atiku musyahadae teng Gusti Allah. Ingkang nomor kali dawuhipun Sayyidut Taifah Abul Qasim Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu an dawuhak nopo definisine torekan tasawuf kala wau antakuna ono awakmu mau ma Allah dibarengi Gusti Allah saban dilok wonten ing kitab Tanwirul Qulub kita dipun dawuhaken ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin ya ayyuhalladzina amanu imanmu wis ya lajeng mek wis ngono ittaqullah kuwi takwa menyang Gusti Allah cukup mboten cukup tapi posisimu iki lho wakunu kon kudu ana kudu kon buktekno
dibuktikno terus pundi ma'as shodiqin bareng-bareng karo uang-uang sing temen sing estu menyang Gusti Allah. Lho sumertane tiyang ingkang estu nggih ta iku ana ala maknayain makna loro enten berserta secara zahir wonten berserta secara batin secara ruhani niku sing dijenengno robi robitoh. Ayo ngaji lugat pun lah teng mriki dipun dawuhaken pelanggerane tasawuf iku kon iku ma Allah artine semertaning Allah niku napa nggih mboten leren-leren mek cara wong napa ajenge berangkat napa ayo ngrasa diweruhi Gusti Allah lak ngeten ta ayo ngrasa dingenekno Gusti Allah ayo ngrasa dingunukno Gusti Allah begitu jenengan niku sudah melaksanakan di dalam suatu perjalanan yo tetep ma Allah disertai Gusti Allah maksudi disertai Gusti Allah niku napa mek aku gak dibarengi karo rahmat pitulunge Allah aku gak bisa ngene kok. Ngeta teng mriku ngeta lah artosipun antakuna ma Allah niku maksude nino kok bila ala koten gak ono sing gandoli gak ono sing gantungi saklianipun om Allah ngono gak krono ngene ngono gak krono iku ngene apa mboten. Bukan yang ternopo-nopo, olah apa? Wong Allah, pangeranku kok tak ganti liyane. Aku ibadah, aku zikir. Lah kok kepingin iki, kepingin iku. Nggih tak olah apa pangeran tak urupi yo. Nggih tak, lho tapi niku yae, teng mriku wonten kok. Nggih tak, tiang-tiang sing sepuh-sepuh niku malah dawuhaken kepingin mlebu swarga. Iya, tapi duduk swargane sing diomong jeroane swarga. Napa jeroane? Saged kepanggih kelayan Gusti Allah. Gusti Allah. Penteng riku. Merga napa? Panci. Gitu, mek sampean niku kali kula niku sik manggon teng kelas taman kanak-kanak gitu didawi kalau Gusti Allah udhulul jannata bima kuntum ta'malun ayo mlebu swarga kabeh gitu melalui nopo Gusti Allah ya sebab ibadahmu gitu wong panjenarek cilik diiming-iming gen apa mboten wong diiming-iming neraka mawon sik wani diiming-iming swarga mawon nggih sik males. Napa malih mboten diiming-iming, tapi begitu duduk wonten ing sayektosipun makom hakikah, terus pundi? Sampeyan jawab teng fi hadisin sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh. Napa dawuhipun? La yadkhula ahadukumul jannata bi'amali. Qalu wala anta ya Rasulullah. Illa qala wala ana illa ayyatagammadani Allahu bi rahmatih. Ampunipun Kanjeng Nabi, sapa wae gak bakal iso mlebu swarga liwat lelakon ibadahe menyang Gusti Allah. Matur Kanjeng Nabi, napa sampean? Nggih ngaten. Iya. Senajan aku ibadahku gak dadekno aku mlebu swarga kok. Lah mek pancen mlebu swarga Kanjeng Nabi ya berkat rahmati Gusti Allah. Tapi dibalekno teng asal, mboten dibalekno ibadahe, mboten. Asale asal niku napa? Aku iso ibadah kaya ngene iki pancen mergo pitulung rahmati Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih ta, kula kalih sampean niku sik medhit.
Ala wong kawane nafsu. Nafsu niku mboten purun nglakoni kesaenan niku mboten purun. Nggih napa mboten? Ayo berangkat. Ayo tandang. Ayo pokok ngene jarang mesti sik enten tawar menawar. Nggih napa mboten? Sik enten tarik menarik. Nggih ta? Wis engko e mari. Nggih, napa ngeten? Ndak aku ape ngaji iki. Lho iki urus iseng kok mari, sik tawar menawar. Nggih ta? Lah mek sampe kula koyok ngeten kali sampean niku saged membuktikan nggih mergo rahmat pitulunge Allah. Mangkane dipun dawuh wonten Al-Qur'anul Karim napa nika wa mayyuka syuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Mek wong iku sampe dilindungi karo Gusti Allah, dilindungi sangka apa? Sangka medite awake. Medit awak niki nglakoni kesaenan niku kekir. Nggih ta, mek sampe gelem nglakoni mergo ditulung karo Gusti Allah, dilindungi karo Gusti Allah, fa ulaika humul muflihun. Berarti kula kali sampean niku napa? Dianggep wong sing bejo dening Gusti Allah. Bun, bila alaqatin gak ono apa-apa. Nggih ta, mangkane gelek kula omongno, kepingin ikhlas yai terus pundi sejatosipun. Ojo dawa rembuk. Nggih ta? Ojo dibalekno nang Gusti Allah dhisik. Nggih ta? Wong Allah taala wis pancen dawuhi kok. Ayo balekno nang awakmu. Ola apa kon gelem ngene? Ola apa kon zikir ibadah? Gala apa-apa? Ya apa sih karepmu? Ya gak karep-karep, ya sing ngene iki. Wong ajeng ku kawulani Gusti Allah kok. Didawuhi ngene ya wis ngene. Langko mek ngene-ngene gak urusan. Lho mari. Wong berangkat nang pangeran sik rembuk terus, nggih ta. Gak mari-mari ngene iku. Nggih ta wis ngono-ngono mari. Oh, kate njaluk tukar tambah barang padane ngridit. Nggih ta. Mboten ngene, wis ngono-ngono ngene-ngene berangkat. Apa nang ndi? Haji. Apa nang ndi? Sembayang bengi. Oleh apa? Gak ala apa-apa. Ya wis ngene. Oleh piro? Gak melok duwe. Lah mek di ngonokno, pancen aku gak mampu. Mari, berangkat, berangkat. Ingkang dados definisinipun takrifipun pelanggeripun sing jeneng tasawuf niku napa? Fi kulli khuluqin saniyin. Wal khuruj min kulli khuluqin daniyin. Coba nggih sikep kabeh nggih ta, mboten pembahasan sikep kenyataan di lapangan napa dawuhipun sing jeneng tasawuf iku pelanggaran iku apa mlebu ana ing sak jerone akhlak-akhlak sing mulya metu ngedoi songko akhlak-akhlak sing ino. Coba gitu sing pinter kula kali sampean sing jagoan tapi kenyataane kok ngono. Ojo mana jagoni wong sufi wong ilmu ne mawon perlu dipertanyakan kok. Dari ini alim, dari ini kiai, dari ini minyongko anu sesepuh. Lah kok ngono? Lho sik ditak elmune sik ditakokno. Aja makom tasawufe. Ayo ngene apa mboten? Kadang-kadang kula kali sampean kepethuk uang gak ketok elmune, gak muncul kelebihane tapi lemah lembut. Nggih ta? Bawaane niku napa sedep. Nggih tak lemes, iso karo wong. Ayo kira-kira sampean sungkan napa mboten? Mulyakno ngegungno napa mboten? Nggih ta? Dadi ngeten niki napa? Pembawaan thariqah. Eh? Jawab. Ngen?
Lah kok sakit ngeten nggih yai? Nggih kewontenanipun tasawuf niku langgeng. Wong pancen tasawuf niku napa male thariqah niku pancen tujuane niku kepanggih Gusti Allah kok. Nggih ta? Nggih. Mboten kepingin napa-napa. Lah tiket supados kepanggih Gusti Allah niku mboten enten, mesti kagungan akhlakul karimah. Nggih ta? Lah niku madhape wong thariqah. Nggih ta? Wal qasdu min hadza at-tariqil adabu fi kulli halin minhu hadza al-madhhabu. Apa seta tariqat iku akhlak? Mari. Nggih ta pinten-pinten hadis dipun dawuhaken, nggih ta? Aja maneh senajan ilmu titik, masya ibadahmu titik, tapi masya titik. Mek kon barengi akhlakul karimah, apa mana akhlakul karimah mau kon jukuk koncine, apa koncine? Lho niku lho. Kita. Nah, apa koncine? Dilok uang liya luweh mulya tinimbang awake, dilok awake luweh ino tinimbang uang liya. Al aslu fil adab syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Lah mek pun wong mes kaya ngeten, napa napa hasile kunci niku setunggal akhire temen. Mek wong wis temen niku napa nggih terang pun akhlak kok nggih ta. Napa akibate besok teng akhirat sampean delok teng hadis-hadis sahih mek akhlak niku napa. Nah, tuskilul mizan. Kapaten duwe ilmu, ibadah titik. Zikire gak sepiro, tapi biyen iku waktu ibadah, waktu zikir iku ditemen-temeni, diakhlaki. Loh, dadi bobote abot. Loh, tapi kan ilmune aja diomongi ilmu wong torekot, aja ngotak-ngotik syariat. Wis biasa niku panganane. Nggih. Bener gak usah diomongi, pancen wis kudu ngeten lho. Kadang-kadang dimuter balik, ojo ngaji torekot, ojo tasawuf dhisik, syariate sik mentah, gak patek jeru. Waduh, nggih anguran ngeten sing nek darep-arep temang sampean pun kematengan dadi bosoke. Nggih ta, ora opo. Nggih ta. Ngeten. Nggih niku tujuane. Lajeng dipun dawuhaken malih nggih napa takrif pelanggerane thariqat niku napa dipun dawuhaken malih akhlakun karimatun nggih duwe akhlak sing mulya eh sing endi akhlak kala wau zuharat fi zamanin karim sing katon timbul terbukti ana ing zaman-zaman waktu-waktu sing mulya gitu. Lajeng ma'a qaumin kiram dibarengi karo uang-uang sing pancen mulya. Lho niku tambah masuk niki. Gitu ayo ta. Nih ya, wis kadung ngono kesempatan kaya ngono, waktune cocok. Ya, suasanae sesuai, nuansane wis kadung pas. Terus ana barengi sisan, pas sisan. Ayo ditemeni. Ngeten mustine niku, nggih ta. Wong wis pas kabeh kok gak berangkat-berangkat niku lho. Kok tambah gak ditemeni niku lho. Ben. Ayo sing kula omongno coba nek sama nangen-nangen. Jawaban ngeten niku pembahasan pengkajian ilmiah nopo sekaligus merupakan satu perjalanan. Nen? Perjalanan. Ben, dipun dawuhaken malih pelanggerane tasawuf niku nggih
inggih menika Allah tumlika syai'an wala yamlikuka syai'un. Nggih, sing jeneng tasawuf niku napa? Awake gak ngerasa memilih apa wae. Dibalekno nggih wae milih pangeran kok. Mek pancen awakmu duwe apa-apa, alah wong titipan kok. Wong minangka amanat kok. Lah mek pun sampean kali kula niku duwe sikep kaya ngeten. Nggih, kira-kira kula kali sampean niku napa? Temen napa mboten teng Gusti Allah? Kepingin dituntun napa mboten? Kepingin dilindungi napa mboten? Mergo apa nyadari kabeh didelok sebagai amanat. Besok bakal ditakokno, gak ngerasa memilih. Nita, kula ingat dawuhipun Hadratus Syekh radhiyallahu an niku nate dawuh ri wong dadi kiai kuri nggih, kiai sing iki wae nggih, nek kiai sing iko-iko wae ya niku sing repot nggih, mboten dapat nuntun niku nggih. Kiai kuri nggih, gak perlu duwe, sing penting ono. Coba terus bendi ayo diwalek kula yai napa male ono wong duwe mawon mboten kok. Nggih ta lho yai niku napa gak duwe tapi ono ngeten mustine niku nggih ta. Jadi mek sampean kali kula niku mboten melok duwe, nggih ta? Mboten takaluk ati niki mboten takaluk. Nggih ta? Mboten kok sampean kali kula niku mboten angsal duwe, ya duwi ya tapi ilinga sebagai amanat. Niki lho. Lah mek sampean niku sampe duwe temen. Nah niki terus e, wau. Nggih ta? Sing jeneng pelanggarane tasawuf iku kon ojo milihi apa-apa, nomor loro ojo dimilihi apa-apa. Lah nek sampe kula kali sampean niku dimilihi apa-apa, kira-kira tambah sibuk napa mboten? Nen? Ba mustine ngeten mustine niku. Nggih ta? Jadi napa nggih? Mek sampe kula kali sampean niku kemilian pun mboten netral iki pun. Nggih napa mboten? Ing mongko syaraté wong netral keenggonan sirine Gusti Allah, wong niku kudu merdeka. Dipun dawuhaken dening Ba'du Sufiyah, sudurul ahrar, kuburul asrar. Atine wong merdeka, tidak merasa memiliki dan dimiliki. Iku panggonan simpenane kuburane rahasia Gusti Allah. Iso mikir apa iki sirine, apa sesuatu iku hikmahe, ana apa iki padang. Contone sampean kali kula mboten padang nuturi wong pinter. Ana apa-apa iso dalili wong, tapi barang awake dhewe terlibat nolak boleh mingkem. Ayo, nggih napa mboten? Gak iso jawab. Allah pokon ngamuk. Nggih ta? Wingi sampean kiai ngaji. Ngaturi dateng tiyang sing sabar. Mek wong sabar iku ngene ngono anu. Nggih ta? Ampun, barang awake dhewe sing digudha. Nggih ta? Lah kok ngamuk yai? Aku gak ngamuk. Cuma aku ngamuk iku apa? Duduk aku sing ngamuk duduk. Iki mergo ana dalile aja ngono ta yai. Kaya sampean niku. Alah. Lah kok sampean mboten percaya nek kula niku ngamuk krana Allah? Nggih, enten ngamuk krana Allah. Wong pancen niku wong kudu adil kok. Kapan sabar? Kapan ngamuk?
Tapi ngamuk krono Allah niku ngeten akhlake kok yai. Lho ngeten lho. Sampeyan kok bengok-bengok yai kok ndodeng-ndodeng. Napa ngeten Kanjeng Nabi nek ngamuk? Apa lha apa kon? Lho boleh ngono. Kon niku murid wani ambek guru. Lho kok boleh ngeten yai? Kula niki mboten masalah murid guru. Masalah niki kenyataan kok. Nggih ta? Niki sing gelak kula omongno. Uang ngupas tentang ilmu sing bersangkutan dengan tasawuf kali uang niku pancen uang sufi niku pancen beda lak ngeten ta yang sabar kena innallaha ma'as sabirin ketawilah uang kita ambil saman wah betul kita saman turuti mawon mek pun ngeten barang mulikin saman colong sandali siji kita ndalek-ndaleki gengsine rada mudhun wis diringino wong tibane tepak nang pusate permasalahan sandale kurang siji. Sampeyan tidak kira-kira. Ngamuk napa mboten? Murang-muring napa mboten? Membenarkan ngamuke napa mboten? Arek-arek iki sandale kiai ini dicukuk apa mana sandale wong liya? Ade, nah niki dudukno cuman pengupas. Cek durung dadi wong sufi niku. Gitu, mboten gampang. Gitu, siji kanca. Gitu, matur dateng kawula niku, yai, kula badhe teng Australia. Ajenge napa? Badhe mundut titel doktor. Nggih. Nggih, mugi-mugi hasil. Sing dipun bahas niku napa? Nggih. Masalah tentang sufi. Ngeten. Napa? Tentang perjalanan sufi. Sampeyan niku ajenge bahas ilmu tasawuf, napa ajenge bahas wong sing duwe tasawuf? Nggih sufi niku yai, nggih niku sing gada. Terus pundi yai? Mondok sik. Ngumpul. Ngeten manjalas janas. Nek wong gelem ngumpul insyaallah ketularan. Wong ape ngomong tentang perjalanan pribadine wong. Kenal ae durung apa maneh ape bahas wateke. Nggih napa mboten? Ngumpul dhisik. Nggih ngumpul mondok. Mboten gampang cara kaya ngeten niku. Pun nggih, jadi ngeten napa? Sing merdeka, mboten kok ngelarang suatu pemilihan mboten. Ya sing duwe. Wong pancen Allah Taala gak ngelarang kuwe duwe kok. Kabeh didadekne kuwi pancen kanggo awakmu kok mung kuwe. Ojo dadi milike sak liyane Allah. Ngeten lho, ojo dikuasani, ngeten. Supaya enak. Nggih ta? Nggih leres dawuhipun sinten? Kyai Sepuh. Nggih napa mboten? Kyai iku napa pantes niku gak duwe tapi ana. Enak. Nggih ta? Saman dilok teng mburi ngriya kula niku. Pirang-pirang motor niku. Mula patah motor niku. Nggih tangi turu pun ditelepon, "Yai, kula tumbas motor niki." "Yai, niki sik dereng kula gelir niki." Nggih tak kagem yai, kula jawab, "Moh. Apa pokoke aku perlu insyaallah nek aku perlu ngaji." Ambek ketemu silaturahmi ambek kanca-kanca ana wis gawon mrene aku gak miliki. Mboten wonten apa-apa kok yai, panjen ikhlas kula niku untunge niki damel yai. Mboten. Lho, mboten nampi yai. Lho kula tampi, tapi kula mboten memiliki. Sing penting ana. Lho ngeten mawon. Nggih ta, sing penting ana ditumpuk, njenjing rebo ndugi male niki. Ngene. Napa siyai kok mboten kersa? Kula jawab cara zahir mek sampe montor iki wae kula, susah kula. Napa? Lak boleh ngurusi bensine. Nggih ta, ngurusi bane. Nggih, ngurusi uline. Nggih napa mboten?
cek dereng mek mesine rusak. Lho, mek ngeten kula mboten ngurusi. Begitu pun rada ngadat kula telepon sing duwe, "Eh, montormu rusak." Jukuken. Ngeten mawon, genah malih mriki malih. Ngeten kula, nggih kula gantosi ae. Bane rada tipis, nggih yai lho. Wekmu iku. Enak. Nggih ta? Lah besok mek kula mati, duduk dunya wong sesuk kula duduk waris kok. Mungkin gelar niki saposo niki enten niki tenang mawon nggih ta. Nggih yai sampean nasib enten nang. Nggih ta? Lah mek kula niku nasibe mboten enten dos pundi, nggih sing welas karo wong. Cara welas niku bil akhlakil kari karima sing dipercayakno atine karo wong. Mek kula kali sampean niku insyaallah kagungan niat sing sae, insyaallah diwelasi. Alampun yai pun mikir-mikir yai napa mungkin kula sewaaken mawon lho, padha mawon cuma jenenge dhewe-dhewe nggih ta. Kula kenggonan sampean disewakno tapi padha entene ta ngeten. Banyak napa kira-kira nek nek duwe napa ana? Nek akeh ta jawab apa? Duwe apa ana? Nek mustine enten nggih ta, aja kemilian. Nggih. Kula eling nate crita teng sampean biyen. Nggih. Wali padha waline. Nggih ta? Sing wali setunggal niku dadi rame ning nggih ta, mergo mboten diterima karo murite, nggih ta? Sing gawene mancing nika. Ya napa nika? Nggih. Setunggalipun wali nggih kula anggap asmanipun Abdullah. Penggaweane kuwi cuma mancing tok. Ngeten lho. Lah, sing dipancing niku mboten berlebih-lebihan, cuma kanggo butuhne uripe. Me angsal kali siji edang karo murite, me angsal siji separuh edang, sik kurang nopo. Gak ada rencana sing murite niku dateng setunggalipun daerah. Apa nandi kue le? Kula badhe tindak tenganu pak teng daerah Lamongan. Misale apa nangendi dateng Mbah Muhammad? Oh, iku wali gede iku. Mboten, riwayat mboten ngeten. Cuma badhe tindak teng setunggal daerah supados pinara. Engko mampira nang Mbah Muhammad ya. Nggih. Nggih teng Lamongan nang Surabaya lah Mbah Muhammad, nggih ta. Teng Surabaya. Engko sampekno salamku, engko aturno ya. Suwono dua aku menyang ngersanipun Gusti Allah. Nggih, Mbah. Ampun berangkat teng Surabaya. Dumugi teng Surabaya tanglet. Dalemipun Mbah Muhammad niku pundi? Nggih ta. Oh, teng mriku. Nggih. Bareng teng mriku semerap nggriyane niku kados istana. Wah, hebat. Ngeten nggih ta. Tanda tanya. Lah kok kiai ku melarat? Nggih ta. Nggih ta. Pun tanglet. Wonten anu Mbah Muhammad. Oh, mboten nenten. Lagi dateng raja. Mboten ingkang badhe dipun atur-aturaken sining raja perlu niku ngeten nggih. Dipun tenggo. Mboten antawis dangu rawuh Mbah Muhammad niku niti kendaraan napa lah sak mangke niku napa ngeten nggih. Kereta kencana. Ampun mlebet dihormat macem-macem. Lajeng piyambakipun dipun aturi mlebet lajeng dipun hormat dipun paringi dahar. Lajeng niku dipun tangletaken sangka ndi kuwe? Dalem saking Lamongan, Mbah. Muridipun Mbah Abdullah. Oh ya. Anu ya, engko mek balik ya. Mek wis ketepuk kepethuk karo gurumu ya sampekno salamku sungkemku. Mek wis ngono aturno. Matur nopo Mbah, atur no. Sampai kapan telek dunya wae? Coba nggih. Gak ono mari-marine ya. Kok nang mari telek dunya? Mangkel jenenge murid. Ngawur bae.
Wong kiai ku melarat. Dianggep telek dunya, awake dhewe sing ngono anu. Nggih, tinggal ngeten tok mawon, nggih ta. Ampun. Nggih ta. Barang pun tepanggih. Gurune Mbak Abdullah niku dipun tanya, "Ya apa? Wis kepanggih karo Mbah Muhammad?" "Sampun, Mbah." "Terus ya apa nggih ngaturaken sungkemipun, ya." "Terus dawuh apa, Mbah Muhammad?" "Mboten dawuh napa-napa kok." Nakal iku kita. "Sik ta mesti ana sing diaturno, padha waline niki, nggih ta." "Mesti ana." "Mboten kok, Mbah." "Gak ilok kon ngomongno." "Males, Mbah." Nggih ta. Wis kadung fanatik, nggih ta. "Males, Mbah, anu. Ana apa sih?" "Lados pundi Mbah, kula niku mboten sakit ati kula niku." Nggih ta. "Ngomong nang sak karepe piyambak mawon." "Ngomong napa to, Le?" "Nggih ngomongaken jenengan niku sing mboten-mboten." "Ngono. Ngomong apa to?" "Lados pundi sih, Mbah? Wong jenengan niku lho kados ngeten kewontenanipun. Nggih gesangipun namung sababipun mancing. Piyambakipun urip magrung-magrung. Nuduh jenengan niku telek dunya kapan mari ni? Lah mboten tepak niku, Mbah. Napa niku anu-anuane kita? Lho ngeten niku napa? Dawuhipun si Mbah Abdullah. Bener iku bener le. Lho padha gak waras rupane iki lho kita. Kita iki padha gak waras iku Mbah Dullah iki ambek Mbah Mukamat iki darane. Piye karepe? Lah niku niki nggih, nek dawuh-dawuh cerita kaya ngeten niku teng Mbak Dukutubi Sufiyah mandek mboten terusane niki. Nggih, mboten gampang dibuka. Lah, lajeng napa? Maksudipun dawuh niku napa? Nggih ta? Nggih, wallahu a'lam, nggih. Sak pengertosan kula niku napa? Kagungan pemanggih napa? Senajan kono iku kaya ngono hebate le, sugiya kaya ngono, cukup kaya ngono. Iku kabeh iku gak teko usahae teleke awake dhewe. Iku teko dhewe. Atine gak takluk mrono le. Sedangkan aku le, senajan modele cuma mancing tok le, tapi aku dadi pikiranku iku. Aku sik nyempatno waktu le, gak cocok karo kedudukanku sing koyo ngene iki. Kok sik ana suatu waktu, suatu zaman mongso sing aku gak percaya karo awakku dhewe mek bakal iso urip iku lho. Nggih, dadi duduk mancinge sing dilokno niku, ndoronge mancing niku lho. Kanggo wong sing agung kaya ngeten niku mboten pantes kok duwe penyana ngono karo Gusti Allah. Ben? Nggih ta? Nah, niki sing diomongno babakan wong dadi wali dicintai karo Gusti Allah niku mboten ukuran zahir mboten. Ben? Kangelan mungkin ta niki dibahas sesuwe nggih. Han. Pun nomor pinten? Nggih. Lajeng malih dipun aturaken napa? Nggih, niki kula kali jenengan niku napa? Badhe kula aturaken pinten-pinten dawuhipun Ahlus Sufiyah At-Tariqiyah, nggih, Al-Muhaddiqin, Al-Wasilin. Kita fi hadratillah subhanah. Nggih. Mungkin supados paham. Nggih lho, pembahasan-pembahasan berikutipun niku. Nggih. Dipun dawuhaken malih napa? Nggih. Minangka takrif definisinipun tasawuf inggih menika
istirsalun nafsi ma'allah ala ma yurid. Ngecul, ngumbar, ngetut no, kersanipun kolawau dipun dereaken dateng nopo sumertanipun Allah, dipun sertaaken teng pundi dateng punapa kemawon ingkang dipun kersakaken dening Allah. Ben? Nggih. Diolor mawon karep kula kali sampeyan niku nderekaken dateng kersanipun Allah. Nggih. Napa sih? Maksudipun punika dawuh niku napa sih? Puncake puncak. Kula kali panjenengan niku minangka kawulanipun Gusti Allah niku napa sih? Cuma siji tok ya apa napa? Kepingin diridhoi Gusti Allah. Nggih. Teng mriki niki ampun panjenengan kali kula niku kadungan pengertosan. Pengertosan napa? Bila panjenengan niku mboten pikantuk kagungan kepingin nopo-nopo niku mboten. Apa artinya supaya hidup tanpa harapan? Ayo nggih napa mboten? Sampean saged urip kaya ngeten niku mergo enten harapan. Sampean wani nyambut gawe nopo mawon. Sampean siap dagang nopo mawon. Nopo? Sampean siap untuk melaksanakan sesuatu mergo cuma harapan mawon sakjane niku. Napa sing sampean harepno? Suatu keberhasilan, suatu keberuntungan. Ing mongko mek ditotok-totokno, sampean kali kula niku mboten weruh hasil napa mboten hasil. Nggih napa mboten? Nggih ta? Lah mek pun ngeten teng pundi kula kali sampean niku cuma kepingin ridhoi Allah. Ngeten lho. Dadi dipuncul, dipuntutno kepingin kula kali panjenengan niku napa? Nderek napa ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah. Nggih ta? Nek cara diempakno wonten ing penguripan, nggih ya Allah. Ingkang pertama ya Allah, mek nopo ingkang kula kersakaken niku ya Allah, panci ndadosaken kula niki dipun jagi iman kalin jenengan ya Allah, dipun bekto ibadah dateng ngerso panjenengan ya Allah, ndadosaken genah slamet kula sak keluarga ya Allah, panjenengan paringi ya Allah. Mek mboten ndadosaken ngeten ya Allah, empun panjenengan paringi ya Allah. Napa malih sampean mboten gadah masya sampean niku gadah dunya tumpuk-tumpuk ya napa mawon, senajan sampean gadah kepinginan napa mawon niku dipun hukum ya indah sufia duduk karepmu sing kaya ngono iku ya iku cuma ngetutno karepe Gusti Allah. Ayo coba mek pun kaya ngeten niki lho. Napa kurang demokrasi to rekot? Nah, napa kurang moderat to rekot? Ayo kongkon mrene. Nggih ta? Nek dawuhipun Hadrotus Syekh Romo Yai Sepuh radhiyallahu an, niku napa saking sabare wis jarno mariri jarno. Lah, napa Buya? Wis jarno wong pancen durung ketemu kitabe. Lho niki lak ngomongi wong pinter ta. Engko mek wis ketemu kitabe ri, mek wis kewaca, lak wis meneng-meneng dhewe. Nggih ta? Jadi sing dibahas niku sanes wong awam mek pun babakan kitab niku. Dateng mriki lho, isyarae niku kula kadang-kadang nggih kali mesem-mesem niku kula-kula kaya mboten ngeten niku napa? Nggih wong jenenge pun napa?
pun ngraos keilangan cara zahir nggih ta. Dadi ketok kabeh. Nggih ta. Ben nggih ngeten nek cara ndonga napa nika kepengin napa? Kepengin tambahi rezeki, gampangi rezeki, lancari rezeki, nggih napa mboten? Sembayang duha niku napa? Putusane donga napa? Atini ma ataita ibadakas salihin. Mari nggih tak niku harpane. Pun nggih, pun dadi mboten nemplek napa-napa mboten mosok. Nggih tak kalah karo semut, nggih tak. Sing gelek kula critakno niku nggih, masih Nabi Sulaiman mek babakan urusane langsung gadane Gusti Allah. Nggih mboten, nggih napa mboten. Tetep dibalekno dateng Gusti Allah, dateng Gusti Allah. Contoh nggih, kados murid kari guru. Ditambil contoh. Nggih, ya napa mawon kula kali jenengan niku napa? Kepingin napa? Robita wasilah dipuntuntun kelayan guru. Lak ngeten ta. Lho, tapi cara pribadi, nggih, sampean tetep senden teng Gusti Allah. Mboten cul-culan kali guru niku, mboten kok mboten percaya kali guru, mboten. Nilai posisi sampean piyambak niku napa? Sang setengah songko syarate wong murid toriko nufuzul azimah, sing tembus sejane, sing tembus karpe, sing tembus sing dadi harpane. Awake dhewe ya ayo madhep teng Gusti Allah. Ngeten mustine niku. Nggih ta, senden niku ngeten, mboten cul-culan mboten. Ya apa kira-kira kon? Wis gak apa-apa, Dik. Wis marem matiku, wis lega atiku. Lah kok marem lega piye? Urusane aku wis matur menyang guruku. Terus sampean wis jarno ben guru ae sing melek aku tak turu. Lah usah ngono. Kita mboten ngeten niku sing barakno mboten tembus niku teng mriku. Ayo. Kita senajan no hasil liwat guru, tapi posisi sampean minangka murid. Kita minangka uang sing pancen berangkat ngersakaken dateng Gusti Allah, ojo dijarno kaya ngono. Sakwise matur ayo ditemeni bengine ngeten niki mboten. Mbo aku sumpek ngene-ngene gak iso mikir, akal entek, ilmu entek, ngene-ngene gak iso apa-apa, meneh tak matur jek enak e. Kita bareng mari matur lego lego awake dhewe tok. Nggih ta, mari ngono. Wis Mas, wis kepanggih, kepanggih alhamdulillah wis didhawuhi ngene-ngene. Terus siapa? Ya wis jarno. Emangnya gua pikirin. Terus siapa Mas? Wis jarno. Ndak tugase guru-guru. Lah sampean Mas, aku turu. Lah padha bae mbek guru mbek turu. Ngene. Ngene. Jadi niku berarti napa? Kula kali sampean sik durung megu ru mergo artine guru niku diguku ya diti ru sampean cuma nggawa satu sisi tok, satu sayap tok, nggugu tok tapi gak niru. Ayo nggih napa mboten matur malih matur yai dereng hasil. Nggih tak sakniki kula jawab dereng hasil yai ya sepurane aku ya turu. Ya apa wong turu ya ketemu turu. Nggih ta, sapa sing nangeni? Nggih ta, coba mek aku keturun awakmu tangi, paling ndak lah ana sing nangeni. Nggih ta, mosok melek tu ngenteni guru mbek murid, ya padha bae. Kula ngeten mawon sakniki. Pancet mawon yai nggih lali kula. Lah ngeten-ngeten yai, bosen kula. Mulai biyen-biyen sing gak enak tok. Sing enak sampean meneng. Nggih ta, wong pancen ya napa wong pancen kiai tong sampah. Nggih ta ngono kok pengin dadi kiai. Nggih ta, nek wong entuk kepengin dadi kiai niku napa? Mergo saking delok uwohe. Nggih napa mboten? Nek delok pancen nasibe mboten kepengin.
Nggih ta, mani kula ngomong kali kanca-kanca, wis aku gak dadi kiai. Apa? Lah ya apa? Dijak ngomong tok, dimaturi tok, gak enak-enak tok. Ojo mani ganjaran mbek pangeran sing pasti, bayarane gak pasti kok. Terus ana apa? Tak buka konsultan bae. Nggih ta. Lho, mboten enak, nggih, mboten enak. Pun. Nggih. Nggih, alon-alon nggih sing sabar nggih, mugi-mugi manfaat nggih, mugi-mugi nggih. Kula ngomong koyo ngeten niku napa? Nggih cuma ngomongno awak kula dhewe. Ngeten lho, gak enak nggih, mboten dudukno gak enak. Nggih ta, Bun. Lajeng dipun dawuhaken malih. Nggih, mek wau pelanggerane. Nggih, mek wau takrifipun, mek wau napa? Definisinipun. Nggih, niki timbul malih, nggih ta menjen rasa. Nggih ta, wau mboten sempat kula sebut. Nggih, cuma pinten wau? Songo nggih ta. Dadi kabeh niku songo sing bagi dipun bahas niku. Nggih ta. Lah niki sing niki tambahan niki cuma minangka tambah. Satus nambahi pengertosan. Tegakipun berdirinipun saged jumenengipun tasawuf. Nggih, sing pundi ingkang ketibanan ilmu tasawuf dados sufi, lho ngeten lho. Nggih, ngeten. Nggih, mergo tasawuf niku jembatan. Lah sufi niku dadine. Lah niku supados dados sufi dipun dawuhaken dening ba'du sufiyah radhiyallahu an napa? Ala salasi khisalin. Kudu netep pi tiga lelakon. Siji at-tamassuku bil fakri wal iftiqar. Sing dicekeli niku napa? Fakire. Nggih. Dinapak-napak no kulo kali panjenengan iku pancen kewontenanipun fakir. Lah mek pun nyekeli fakir nggih, kalau wau dipun lanjutaken wal iftiqor, ayo ngerasa fakir. Sing akeh uang niku fakir, mboten ngerasa fakir. Oleh mboten ngerasa fakir niku napa? Mboten enten malih, mergo aweke wis ngerasa iso cukup ngayahi dhewe. Modele niku beres-beres saja. Dunyane, zikire, ibadahe, perjuangane. Nggih, napa mawon modele? Ya wis. Nggih ta, makane wong-wong sing kaya ngeten niku napa? Cuma ngerasa cukup mandek tak awake dhewe tok. Sampeyan mboten mriko ta. Mboten nglampahi nika ta. Mboten kempal-kempal mriko ta. Mboten nderek ngaos mriko ta. Mboten purun zikir teng mriko ta. Oh, mboten sempat kula. Kita ala wong padha mawon kok. Kula ngeten niku nggih. Nggih krana Allah kok. Ngeten ngrasa cukup. Kula lungguh mriki, kula nduduki niki, nggih sedaya niki nggih amanate umat kok. Nggih padha mawon. Lah niki lho. Kita aja meneh penyakit hati. Nggih ta, wong penyakit zahir mawon sampean niku mboten purun mek dipun arani cuma alah lara padha wae, pokoke pil untalen mari, mboten kenek.
niku enten jurusane dhewe-dhewe. Ngene apa mboten? Vitamin, modele vitamin niku umum, tapi begitu digunakan nggih mboten padha dosise dhewe-dhewe. Ngene apa mboten? Akibate lara apa? Mana yang perlu disembuhkan, mana yang perlu ditambali, mana yang perlu dipenuhi, mana yang masih ada lubang-lubangnya. Oh, kalau gitu memang ini vitamin ini. Lah ngeten ta ukurane. Niki kathah sing kaya ngeten niku kathah. Ngerti? Hakikate awake fakir tapi gak cuman ngrasa fakir. Ngerti? Niki sing diancam, sing diingatkan dening Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an napa dawuhipun nika kullu ma dhahara linnas min ilmin aw amalin fa huwa qalilu jadwa fil akhirah. Ilmumu pintero ya apa wae. Lelakonmu, perjuanganmu ya apa wae. Mek sik kesangkut rong perkara, siji ketok wong liya. Nggih ta? Nomor loro. Sik dirasakno karo wong liya. Besok no akhirat gak pati ake manfaati. Napa mboten sae Imam Syafi'i? Sae. Napa mboten leres? Leres. Lah kok mboten kok kirang manfaati? Mergo nek dunya wis kon cukup manfaati. Abentuk napa Imam Syafi'i? Ya abentuk kon seneng, luwih semangat barang ana ngarepe wong. Terus kon luwe iso ngrasakno senenge hatimu. Mergo wong ngrasakno nang senenge awakmu. Ukurane ya apa awakmu mek wis dhewe. Apa koyo ngono imbang senengmu? Entek. Niki. Niki hati-hati koyo ngeten niku. Niki kathah napa mboten? Nen? Niki lho pejuang-pejuang niku lho. Nggih, kadang-kadang lek enten wong sugih, nggih Yai Hasan. Nggih ta? Kadang-kadang wong sugih niku nggih ta? Apik tapi nganggep cukup. Napa? Kumpulan napa niku? Ngewontenaken napa? Nen, ngapunten kula mboten saged rawuh, mboten saged ndugi. Lajeng terus pundi? Niki sumbangsih kula. Kula bantu sekian ratus ribu, sekian juta, tapi kula mboten saged rawuh. Bantu dhewe, rawuh niku dhewe. Itu mempunyai satu fungsi piyambak-piyambak niki. Malah mungkin mboten rawuh mergo ngrasa cukup niki sing lebih bahaya niki. Niki babakan ngrasa niku niku napa? Kawitane hijab. Kawitane aling-aling sing dialingi ana ing jerone atine kawulanipun Gusti Allah. Nggih. Mulai pun semua serba perhitungan, semua serba perbandingan. Semua dianggap satu keseimbangan. Wis padha bae. Niki lho, mangkane kados dipun dawuh-dawuhaken mek ana wali niku mahfuz. Dipun jaga dening Gusti Allah, dipun lindungi dening Gusti Allah, awalul hifzi minallah. Kawitane uang sing dicintai karo Gusti Allah niku dilindungi niku perlindungan napa? Dilindungi gak duwe ati ngrasa, gak duwe ati ngaku-ngaku. Niku dhisik. Lah wong ngrasae sik durung dijaga, ngaku-ngakune durung kejaga. Liyane diakoni mboten dadi. Niki lho wong-wong sakniki niku mboten krasa kaya ngeten niku. Mangkane mek dijak ngaji, dikongkon sila, dikongkon cukup, napa lungguh srawungan kumpul dadi siji kangelan. Sakniki niku. Nggih ta? Mergo napa? Mergo kebanyakan mereka-mereka
sebagian para intelektual cendekiawan niku napa sudah diresmi-resmikan, sudah diformal-formalkan, wis didines-dinesno. Ngeten lho, mek gelem sampe nekani zikir pengajian niku. Ayo ana kene, ana ngono, ana kene di bintang 5, di anu. Ayo ngene apa mboten? Eling sampean tahun-tahun wingi sampe enten musim-musime traweh. Nggih ta, wonten ing bintang 5, nggih napa mawon, para cendekiawan wanu-wanu seneng kumpul bersama-sama doktor, insinyur, nggih ta, profesor, tukang becak, sori pek. Nggih ta, bukan kelas saya. Lho, dorong-dorong mawon wis napa? Wis nggawa rasa kaya ngeten niku pun nggawa. Salah. Kumpule yai, salah ngajine mboten salah. Sing kula ngomongno niku doronganmu sing tak takokno. Mek kon dorong-dorong duwe dorongan kaya ngono gak dadi. Saman cilok teh hadisun sahih alladzi rawahu al-Imam Muslim. Saman cilok enten setunggalipun sahabat. Geta kepingin madhep teng Gusti Allah. Kepingin nyepi kelayan Gusti Allah. Nggih ta? Tapi oleh berangkat niku sing dorong niku napa? Suatu perasaan, duh ya Allah. Zaman pun rusak. Tiang-tiang pun kathah rusak. Kula mboten awor kali wong-wong, mboten kumpul kali wong-wong sing kaya ngeten. Kula mendingan nyepi dhateng panjenengan ya Allah. Dos pun di Kanjeng Nabi. Napa? Pemahamanipun daipun ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngono ya ngono, tapi aja ngono. Lah dos pun di Kanjeng Nabi? Mustine iku ya koniku oleh berangkat nyepi nang Gusti Allah iku salah no awakmu dhisik. Ngaku awakmu iku rusak, ngaku awakmu iku bejat, akeh dosane, akeh penyakite. Aku gak gelem kumpul karo uang, mergo kuatir uang iku ketularan karo aku. Duduk kon sing wedi ketularan karo uang, dorong-dorong uang di warak penyakitem. Nah niki lho, dorongane sing ditakokno. Ayo ya napa kira-kira? Niki kathah napa mboten? Ya Fadil. Nen. Pun nggih, pun niku siji. Nggih. Ingkang nomor kali nggih. Jumenengipun tegakipun tasawuf. Sing pundi tiyang kala wau ngantos dumugi dhateng makom sufi napa wat tahakkuk bil badli wal isar. Ayo sing tahkik sing jeru sing mendalem napa sing dijerokno sing didalemno niku napa siji. Oleh awakmu welas paring karo wong. Nggih, napa mawon sing sampean paringno dhateng tiyang niku? Napa rupa dunya, napa rupa pertolongan? Nggih napa mboten? Napa rupa donga? Napa susahe? Sing tahkik. Nggih. Aja mergo imbalan, aja mergo telek. Mergo enten satu kepentingan tahakkuk napa malih wal isar napa dawu isar niku padha butuhe padha perlune tapi awake ngalah ngeta disikno nang wong liya nah iku sifate sahabat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khosasah. Saman pirsani teng Al-Qur'anul Karim. Nggih. Enten siji murid matur
dateng Sayyidun al-Imam Asy-Syaikh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an. Nggih, angsale matur niku. Modele awake niku pun cek benere. Wis lungguh nok at-tahqiq ing dalem oleh pasrah dateng Gusti Allah. Dawi napa? Menawi kula Mbah Yai mboten ewet-ewet kok tawakal dateng Gusti Allah. Maksudmu ya apa? Dalem menika Mbah Yai, menawi mboten wonten nggih pasrah dateng Gusti Allah, menawi wonten dipun paringi nggih dalem tampi Mbah Yai, lah bagus ta modele nggih napa mboten? Dijawab kali Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an, lah mek praktekmu terus pendapat praktekmu koyo ngono, tak pikir-pikir kon padha karo kerek kulaan. Nggih ta? Lah kok saged ngeten? Asuku yo ngono, asuku iku. Eh? Ya wis ngono iku, gak ono melet. Ono yo melet. Nggih ta? Wis ngono iku. Lah terus pundi saeni pun, mustine iku gak ngono kon. Mustine mek kon iku gak ono gak diparingi tawakal nrimo menyang Gusti Allah, mek pancen kuwe iku ono diparingi karo Gusti Allah, ya aja mentingno awakmu dhisik. Nggih ta? Aja dileken wong liya. Antarane ana sing luwih penting no, atau pancen padha mbek awakmu terus kon iku ngalah. Lho, sakniki niku kangelan kaya ngeten niku. Nggih napa mboten? Insyaallah mek teng kampung-kampung niku wonten nggih, menawi tak kita teng kampung-kampung, dusun-dusun niku tasik wonten. Misale goreng apa kon, njaluk apa? Enten tasikan. Duwe lombok ta? Nggih ta? Jaluk lombok apa? Iku lho uyah kurang titik diparingi nggih. Lho niku teng kampung, tobak sampean jurok teng rumah-rumah. Napa? Flat-flat nggih ta? Perumahan-perumahan nggih ta? Lajeng napa niku real estate nggih ta? Mboten kira, aja maneh jaluk lombok. Wong kadang-kadang matek mawon nggih mboten weruh kok. Wong kadang-kadang duwe gawe manten nggih mboten diundang kok. Sing diundang niku relasine kok. Niku lho sakniki niku ngeten. Nggih ta, wis padha individu piyambak-piyambak. Nggih ta? Nah, kula niku pirang-pirang dina nggih sak delenge siam niku. Kula niku sok nggudu anak kula niku. Nggih ta? Nggih jenenge arek nggih ta. Nah kula godho niku. Kok nah, kalau kamu nakal wis yayah tak tinggal, kamu tak tinggal matek. Ngono. Sedaya niku ngomong jangan ya. Kalau matek sama siapa? Lah niku dhewe. Enggak apa-apa. Yayah matek. Lho kamu kok ndak apa-apa? Biar, tapi pokoknya mandi sendiri ke kuburan sendiri gitu. Ini kira lucu. Lu tadi eleng real estate lah kok ngene nggih. Nggih. Coba uang-uang niku. Nggih ta? Lah mboten mungkin ta. Nggih ta? Lho ngeten lah. Ben nggih, dadi teng riku. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 napa dipun aturaken napa? Jumenengipun tasawuf niku ada dasar nopo? Tarkut tadbir wal ikhtiar. Nggih. Ninggalno. Menjamin menetapkan sesuatu. Nggih. Atas keberhasilannya.
lajeng meninggalkan suatu mempunyai ikhtiar yang digantungkan atas kemampuannya. Pancen enten, kadang-kadang wong ahli ekonomi ini ku enten, kita harus punya target. Enten mal farku baina target wat takdir wat tadbir. Kita ini ku enten bedane, cuma omongan-omongan targetnya untuk memacu agar kula kali panjenengan niku semangat dan bertanggung jawab atas tugas-tugasnya, mempunyai suatu keberhasilan yang telah ditentukan, monggo. Tapi kalau dibarengi memestikan sesuatu, ngeta, mboten disendekno dhateng takdiripun Allah, lho niku sing mboten angsal niku. Ben. Dipun jeroaken malih. Iki kelas jeru, cuma perlu kula aturno, nggih tak wong merupakan perjalanan ben tambah sumerap, nggih mugi-mugi manfaat, nggih ndadosaken minggahipun makom hal kula lan panjenengan dhateng ngersanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Dipun dawuhaken malih, nopo definisipun tasawuf kala wau? Al-akhdhu bil haqa'iq wal iyas mimma fi aidil khala'iq. Mengambil suatu sikap, suatu kejentelmenan ingkang dipun ambil niku napa? Hakikat-hakikat sesuatu dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Allah. Ngeten. Saman kali kula, saya kali tiang, ngapi tiang, monggo. Gitu. Mek pancen kepingin bales tiang niku sae teng sampean, monggo. Tapi tetep kula kali sampean kedah nggadah keyakinan. Aku apik karo uang, uang iku dadi apik manfaati menyang aku, iku dudu urusanku. Allah Ta'ala sing moho paring manfaat. Lu ngeten. Lah nek sampean saged lungguh teng hakikat kaya ngeten, nggih ta? Sampean mboten nebeng teng uang niku. Tapi salah to yai kula sae kali mboten teng mriku mboten. Niku kudu wong syariat kok niku, aturan kok. Nggih ta? Lah semanten ugi. Nggih ta? Kula kali sampean wedi kali uang, njogo karo uang. Gita, ngapi i karo wong. Mergo pancen wong niku gak ada sifat-sifat sing pancen luweh kuat, luweh mampu, luweh kuoso untuk menginjak-nginjak kulo kali sampean. Lu monggo ngapi i, tapi tetep teng manah kulo kali sampean. Nopo Allah Ta'ala sing maho paring mudorot, paring bahaya. Mi Allah Ta'ala gak ngersakno wong iku paring bahaya nang aku, wong iku juga gak akan bisa berbuat apapun terhadap saya. Jadi kula kali sampean niku adil, imbang antarane lungguh ana sabab ngapii wong supaya wong apik, ngapii wong supaya wong niku mboten ngidek-ngidek karo batine dibarengno nyuwun pitulung perlindungan karo Gusti Allah. Loh, mek sampean kali kula niku kaya ngeten. Nggih, saged adil jejeg. Uang niku apik. Kali kula sampean, sampean kali kula mboten bakal hutang budi, mboten bakal nopo, tidak menemukan diri. Sik tetep lungguh teng kebenaran. Malah saged jawab
saya niku teng kula ya Allah, pancen saya panjenengan dateng kula ya Allah. Ngeten. Ngeta, lah mek sampean niku sampe mboten diidek-idek kali wong niku. Ngeta, mboten dikuasani, mboten diatur, pancen wong niku atasan sampean. Sampean mboten enten napa-napa. Sampean balik nomor go perlindunganipun Gusti Allah. Kita lho sebab biasa yang kaya ngeten nopo woy insyaallah diunggak no karo Gusti Allah diunggak no songko sifat nopo uang niki langsung welas tengkulo kali sampean. Artinya welas niku nopo sampean butuh mboten butuh, sampean salah mboten salah, tetep uang niku netral. Mek sampe salah malah-malah ngepura tengkulo kali sampean. Mergo sampean pun kena tengjerone hatine, mboten ukur-ukuran zahir. Lho niki kadang-kadang niku lali. Buan ya napa? Ngeten. Siji tempo. Al-Imam Asy-Syadzili radhiyallahu an. Disaeni karu tiang. Begitu disaeni kelayan tiang, muji langsung dateng Gusti Allah. Mboten temo. Matur kula Imam Syadzili. Kula pirsani panjenengan niku menentang dateng mbah panjenengan piyambak inggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana apa? Kanjeng Nabi niku sampun dawuh jubillatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Wis dadi gawane menungso, gawane ati Imam Syadzili. Mek ati niku tentu bakal sae dateng sinten kemawon ingkang tiyang kala wau sae dateng piyambakipun. Wong diapiki wong kok gak ngapiki niku lho. Terus apa? Lah kok sama niku kok langsung teng Gusti Allah, kok mboten langsung teng tiyang niki? Kanjeng Nabi nggih dawuh kok man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Mek wong gak iso syukur terima kasih karo wong, berarti wong iki gak terima kasih karo Gusti Allah. Lah mboten tepak sampean iki. Dijawab kali Imam Syadzili radhiyallahu an, ya pancen ngono tapi gak ngono. Maksudipun dos pundi Imam Syadzili? Ngono iku kanggo awakmu, mergo awakmu luwih kuat ndelok wong. Mek aku luwih kuat ndelok Gusti Allah. Maksudipun wong iso apik nang aku iku mergo Allah Taala nuntun wong iki apik nang aku. Nang Allah Taala dhisik baru aku nang wong iki. Kira-kira samanya napa? Nah. Sadek sanget. Nggih ta, diapiki wong langsung jawab terima kasih. Ya, matur suwun. Jazakumullah khairul jaza. Tapi mboten Gusti Allah sing diilingi, sing didelok niku mergo apike wong niki lho. Niki terserah makom kula kali sampean niku teng pundi. Mek sampean kelas tinggi, sadurunge ngomong terima kasih wis eling Gusti Allah. Nggih? Mek sampean niku panjen kelas nomor loro, sak badane terima kasih, sampean baru eling teng Gusti Allah. Monggo sampean pundi. Tapi nek kula kali sampean rupane niku kelas telu rupane niku, sak dek sak nyek matur su. Matur suwun. Lisane modele jazakumullah. Lisane modele subhanallah sampean niku. Mek cara makomi Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an faqad asyrakta syirikkan. Menyekutukan, mempersamakan kon Allah karo wong liya. Apa? Lah buktine lisanmu ngomong alhamdulillah menyang Gusti Allah, tapi sakjane kon dak merono kok. Kon mergo nang wong iki kok. Salah ta yai? Ngomong salah wis ket biyen to rekot niku mboten salah-salahan, iling-ilingan ngilingi awake dhewe. Nggih ta, sing jilingi sinten sampean kali kula? Mek pancen pun weruh sampean sinten kali kula? Kali nakokno nok kelas endi? Nen monggo
Bon nggih. Ayo al akhdhu bil haqa'iq. Lho pokok-pokok niku sing dipundhut. Niki lho. Lah. Napa terus dawuh? Wal iyas mimma fi aidil khalaik. Lho niki sing dimaksudno ayo sing pedot, sing putus asa. Artine pedot putus asa. Ana apa-apa nek weke wong niku, maksude niku napa? Aja gampang kepinginan. Heh, aja gampang tek mek karo weke wong. Lah mek sampeyan wong iku sampe maringi temen nang awakmu. Pedoten niku aja langsung cuma ndelok apike wong ngetok. Nek kon langsung ndelok apike wong gak ndelok apike Gusti Allah, entenono perubahan cuaca, perubahan suasana. Begitu wong iku kok gak marine nang awakmu. Kok rada seje rupane. Biasane mek malam Jumat kirim gak patek kirim. Wis lali tak karo aku. Aku sapa kon ngomong aku? Hmm? Aku mergokon duwe kedudukan sebagai kiai, sebagai ustad. Cuma sampean mboten diterusno, aku sapa? Aku sing maune sifat-sifate sing biasa dikirimi, saiki gak dikirimi oleh sampean kula niku mergo dikirimi niku mergo sinten sih? Lah mergo kula kali sampean mergo disenengi dituwakno. Nggih napa mboten? Mpun, barang saman, barang ngomong, kok aku saiki gak dikirim, aku sopo, terus no saman ikror, lagu mede, kita aluseni gulo, sambutan goyok ngeten ni gulo, banyak apa, kita diterus no goyok ngeten niku, geleman ente. Kita ojo mana kado sepadane masih o kiai kado murite mek kiai ini doyanan gak melayu murite gak kira-kira ya napa coba kalau pingin takon kalau derek kiai dunia akhirat alanggil kita gak monggo kita es tu napa mboten diuji kita mboten enten ujian iku enak mboten enten ujian iku mesti mboten Mboten enak diuji kira-kira. Ya Fadil, sayangnya ya. Kok rupanya jamir atau ngilap-ngilap. Nah, kita mulai tertarik kula. Kita pun anu kula sambat nge. Oh enggak ya, Masya Allah. Ampun. Kita gak dibalik no. Kadung kerasan. Ampun. Benjing malih-malih. Nggih ta, jangkep setahun, nggih ta, dugi malih. Kok rupine anu jamipun, kok liyane kok menyala bok. Nggih ta. Nggih yai anu, cobi. Nggih ta, mung kadung kiai doyan. Nggih. Ampun. Jangkep ping telu. Api sowan yai, aku tak titip liyane ku sik ya. Apa kok dijaluk maneh soro iki darene? Lho, nggih coba. Ayo coba pun koyo ngeten. Ngeta. Ngeta, kadang-kadang papakan. Menggo, kater ketemon. Iki kena todong maneh soro iki. Ngeta. Lho, cara kaya ngeten iku aja nyalakno nang murid. Kyaine gak sadar, gak rido kon mbek aku. Murid apa? Nggih kula rido yai kali jenengan yai dunia akhirat. Terus kok ngono? Kula sing mboten patek rido doyan sampean niku lho. Ya ana wong padha doyane yai kok ngeten. Lho niki kadang-kadang mboten disadari. Akhire murid niku cuma nggawa napa? Nggawa wet. Di mboten nggawa sungkan, mboten nggawa hormat wedi. Lah wedi mek sungkan niku padha zahire, padha diluke, padha ndingkluke, padha gak wani jawabe, tapi jeroane dhewe-dhewe. Lah sampean dadi kiai, dadi wong tuwa, kepengin disungkani napa diwedeni? Nggih ta? Mek ana kiai, ustad kepengin diwedeni, nggih sampean dadi kiai jerangkong mawon. Niki lho mboten cocok niku. Pun nggih, niki sing kula maksudno napa? Nggih ta?
putus kare napa mawon ingkang wonten kagungipun napa makhluk. Nggih putus aja napa. Aja sok ngrasa duwe aja, nggih. Ben ah niki pun jam sekawan nggih insyaallah. Donga tinunga nggih. Kula niki sampean dongakno napa istiqomah nggih nggih. Nggih tumakninah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.